lah ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lha kuwi sumpah yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwe ra ketemu, suwe ra video call sosok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Neng gen CD-CD utawa neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih ana CD barang. CD jan kula iki saiki ora disetel. Iya, Pak. Dadi PP yo. Kula malah PP. Apa kowe? Bawane apa? Manut karo sampean. Ya, Dulang suarane piye? Wes pokoke nek mikir yo apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut niken iki wis dakoh dhisik. Gua arep ditingkat pira wae model omah piye. Nggih. Terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi gendut niken Salindri. Bilih nuwun sewu saderengipun niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Leres kita masane. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Nah, mumpung niki gendut niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut ora. Ah, driji niku warai kok rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri. Ayo, sehat. Alhamdulillah pangesune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pinggir Jagung. Nggih. Pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketingale dereng. Dereng nggih. Dereng. Derenge nggih dereng meneng ngono padha lho. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan lah. Iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pinggir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé melimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin ya, Pak. Amin. Amin. Semakin beliau semakin tok. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak, mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik. Ya semakin rejo, semakin melimpah. Ya bolong warna iki.
Dikira aku goblok ngono lho Pak paling ya Pak ya. Iya, kok menawa dhek ora tega karo awakmu ngono ya. Kaya ngene wong tuwa iso ora tega. Lah wong tuwa iki ora tega nek awakmu harus Ya kan gentenan nek ngomong. yo wis ngono ngomong. Mulane meneng ae. Nah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilingnya lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Iya Pak. Nggih. Ya. Ya kuwi lho, kiai loro kuwi ya numangsaku ya. Saling. Oh iya, rum saling ya. Wah, ya ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lha kuwi sumpah yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwe ra ketemu, suwe ra video call sosok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to Pak, terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho Pak. Aku iki kangen lho Pak kan. Aku dadi buka iki Pak Dalang tak pengen sare ben ra ngimpi. Lah layangku kapan kok iso ora turu yo? Ya malah kesehatane piye lah ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Kur bareng sampean saya dewasa, saya gede no. Sampeyan asline trah kok Klaten to. Nggih Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah iku yo Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho. Kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresno, isih gemati kaya ngono ya. Nduk. Pangesune Pak. Aja lali karo wong tuwa, bar iki poso terus bodho to. Nggih Pak. Ya paling orang tak kirim rekening aku yo transferen ngono. Ngono. Lho Pak, yo kuale. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan dirose. Loh, Ya wong kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Ini Bukan tembung anaknya ndi? yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku tembung kok menyangoni. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho. Nah. Bebungah. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Iku aku padha karo Yai Segoro. Nah. Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Terus baruan nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet ngomong anak putune. Ya, krek aku ketok tuwek nomalian kok butuh barang lho. Ora tegese iki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik kayu to. Bawa mboten Pak? Ya bawa yang neng gen CD atau neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih ada CD barang. Siji yen kula iki saiki ora disetel. Iya, Pak. Dadi PP yo. Iki kok malah di PP. Apa we? Tinggi kaset ngono kuwi to. Iya. Di PP. Iya. Ambuh, iki malah dene aku roh ning proyeke malah siji ora disetel candal-candal kene. Alhamdulillah nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Jangan. Buktekke lek mangkate niken salendri pancen saka gamelan, saka mayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning gawane apa nderek sampean. Kaya apa? Nggih. Yo gawane apa? Pelok menem. Ayo. Ya, pelak-pelak Yo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Enggak, gawane apa? Manut karo sampean. Ya. Saya tak rasa Napa
senadyan bendino tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. Apa-apa yo mesti iso. Terima kasih. Nah, sinaune mepeng. Yen was rina hingga ratri piye tak dolang suarane piye Wes pokoke nek mikir yo opo ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut niken iki wis dakoh dhisik. Buat di tingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis dakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi iki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Cak mangga. Nggih. aku